bakal nindaki marang-marang para Pandhawa. Lah kok malah dibekte oleh si adikne dikongkon dadi panyarsane wong sesaji. Ya wis ben wurung sing dadi dedhaupane Gatotkaca lan Pregiwa Satemah putu Paduka anak Ngastina Atmajendra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara saged dedhaupan kalian Kembang Madukara nuwun inggih pun Pregiwa putranipun nuwun inggih Raden Janaka. Bagus Yaksa Pradenta, bagus. Pandhita akarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngending gone sedaya jejibahan ingkang dipun paringaken kalian Bapa Durna dumateng Yaksa Pradenta badhe kula tindakaken kanthi bener becik. Bagus. Putuku bocah bagus, putuku bocah sigit, bocah jentara. Lesmana Mandra Kumara. Kula wonten dawuh Kanjeng Eyang. Kowe rak wis madhep mantep ta? Kowe apa wis madhep mantep anggonmu tresna marang gendhuk Pregiwa bocah saka Madukara anake muridku Janaka. Sampun Eyang, menawi kula batal anggen kula rabi kalian Nana Pregiwa luwih becik kula mboten rabi sajeke urip barang kula badhe kula nggurke selawase Eyang. Ya. Aja. Eman-eman wong duwe kok nggur nguyuh hae. Apa-apa ki kari pambudidayane Lesmana. Ngestaken dawuh Yang. Yang wae kowe iki. Yaksa Pradenta, piye? Kowe wis arumanti kulup? Inggih, sampun kadidene winalik ingkang dados raos kula Kanjeng Guru. Kepara kalilan kula nyuwun pamit saha tambahing pangestu. Mugi-mugi lebda ing karya anggen kula badhe hanyirnakaken satriya pringgondhanipun Gatotkaca. Duga ginawa ngati-ati aja nganti keri. Surak gotong royong aja nganti ana kang kecicir. Lanang sing dadi juritmu, kowe Yaksa Pradenta. Nyuwun pamit Bapa, budhal dina iki nggih Yaksa Pradenta. Tandang kabeh bangun makarane sangkut barengan kancane ayo tumanten aja mong manengan tumanten barengan prantosi pakarya.
tandang gawe bangun negarane sentuh kubedup ibaratnya kancane ayo jatuh manjat aja memanangan tumandang kubarengnya maka si bakaya pas ayo tandang gawe bangun negarane sentuh kubedup ibaratnya kancane ayo jatuh manjat aja memanangan tumandang kubarengnya maka si bakaya tandang gawe bangun negarane sentuh kubedup ibaratnya kancane ayo jatuh manjat aja memanangan oh kadalang maka si bakaya
Sewaka mijil langenira sang nar pati lampah hira alon
kinarabak padaya yuwarna nira Iwang suksma mangadili nuwih payungana marang panjenengan ingsun nyuwun sewu dereng dangu rawuhipun Kanjeng Bapa ing Sukalima Bapa Panemban Begawan Durna wonten ing kasatriyan Madukara Kang putra pun Arjuna ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk dumateng sahandap pepada paduka duh Bapa Panemban ing Sukalima. Noleh. Sumaloleh sumorati dok ning dungkul dadi alas-alas dadi wana dongkrek monyor-monyor. Iya. Nger. Angger anak lanang si Janaka bocah bagus bocah sigit bocah jentara. Banget panarimanipun bapa dene jeneng sira ngaturake pambage panakrama marang pun bapa wis ndak tampa tiba sepadha-padha ora liwat puja pangestunipun bapa tumanduka marang anak lanang anak Angger Janaka Dananjaya. Nun inggih bapa sanget anggen kula mundi pangestu ingkang rumentah kula kalungaken wonten ing Jangga kapetekaken wonten ing Pranaja rumeketing Wardaya mugi anyembana kayuwanan kula sumrambahipun para warga Gung ing kasatriyan Madukara. Sumangga kula aturi lenggah ingkang kanthi prayogi duh Bapa Panemban Sukalima. Yayang Nger Arjuna kaya ora kurang kepenak anggone pun bapa lungguh ana kasatriyanmu kasatriyan Madukara kene nang paman Harya Sengkuni paman rawuh handika paman wonten kasatriyan Madukara mriki manggih karahayon nggih paman nuwun inggih Nger waleh-waleh menapa anggen kula sowan wonten ing kasatriyan Madukara mriki kali saking rubeda mboten langkung salam taklim kula kunjuk dumateng anak Angger Raden Janaka. Paman Harya Sengkuni paman sanget anggen kula nampi mugi andayanana bagya kayuwanan katuran lenggah pinara ingkang kanthi jenak paman Harya Sengkuni. Inggih Nger inggih
Semunipun boten kirang sekeca malih anggenipun Kang Paman ing kepatihan Ngabyantara wonten ing kasatriyan Madukara mriki. Bapa Durna njanur gunung kadingaren paduka Bapa Guru ing Sukalima rawuh sarimbit kaliyan Paman Patih Harya Sengguni. Baya wonten wigatos ingkang pundi sumawi Kang Bapa kula aturi paring dawuh. Kang putra ing kasatriyan Madukara arsa nyuwun katerangan dumateng Kanjeng Bapa ing Sukalima Kanjeng Bapa Guru Durna. Janaka, Arjuna, Dananjaya, Naga, Mahabau, Kuntadi. Ngene ya kula. Purwa Madya wasana samendang datan ana ingkang karempit. Mbok menawa ana sisiping tembung pun bobot yagung pangaksamaya nang bocah bagus Arjuna. Nok-non nggih Bapa Panembahan Janaka kula wonten dawuh. Mangkene pun Bapa nganti tekan prapta ana ing kasatriyanmu Madukara kene mung bakal nyocokake kabar ingkang sumebar pawarta ingkang warata. Apa pancen bener? Apa pancen bener kapara nyata kalamun ta dina sakmengko jeneng sira muridku Angger Janaka arep besanan karo kakangmu Jodipati. Apa bener jeneng sira Arjuna arep besanan karo kakangmu Werkudara? Ngger Arjuna mara diage wangsulana kulup. Bapa lakar kasinggihan dawuh jengandika Bapa Panembahan Durna. Anak kula nuwun inggih pun nini Pregiwa sampun kencan rembak kalian kulup Gatotkaca. Namung kantun nenggo kepiyaking damel nuwun inggih boten wonten asanes kejawi namung selikur dinten malih duh Bapa Panembahan ingkang putra putri nuwun inggih pun nini Pregiwa arsa dedaupan arsa kapalakrama kalian bocah Pringgondani putranipun Kakang Mas Raden Harya Werkudara ingkang akekasih Raden Harya Gatotkaca. Alah dalah Janaka kula wonten dawuh kaya winalik sing dadi rasanipun Bapa ing Sukalima kulup. Krungu kabar iki pun Bapa kaget. Kosik to Ngger, kosik bocah bagus Arjuna. Jane jeneng sira Arjuna kuwi isih nganggep pun Bapa iki gurumu apa ora to Ngger? Bapa Panembahan paduka Bapa Panembahan Pandhita Durna mboten namung kula anggep minangka guru kula. Paduka Bapa Panembahan ing Sukalima mboten kula anggep namung dados guru utawi dwija kula. Malah kepara sampun kula anggep kadidene Sudarma utawi tiyang sepah kula piyambak. Kenging menapa paduka Bapa Panembahan Durna ngendika ingkang kados mekaten. Janaka kula wonten dawuh. Yen jeneng sira Janaka isih nganggep aku iki gurumu, kepara mbok anggep aku iki kaya wong tuamu dhewe. Kenang apa? Kenang apa kok kowe Janaka arep duwe gawe mantu ora matur pun bapa luwih dhisik Arjuna? Premara reh manguswa umyong ambrengeng kadi darunaning kaswasih ring marga hamalatgung arisang ganda mastrat maca lengleng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus hamara mayanto ayo wangsulana Janaka jawaban Arjuna. Yen aku iki sing mbok anggep dadi gurumu, yen aku iki sing mbok anggep dadi dwijamu kang kadidene kaya bapakmu dhewe.
apa? Kenang apa arep duwe gawe mantu, arep duwe gawe geden-geden, ngundang dulur adoh, ngundang dulur cedhak, ngundang tangga teparo, lah kok babar pisan ora nyenggol pun bapa ing Sukalima. Karepmu piye Arjuna? Duh bapa Panembahan, jalaran saking kathahing jejibahan ingkang sinangkul pundak, kathah kewajiban ingkang sumampir pundak kanan kang sarta kiring, ngantos kula supe ngantos Janaka Lepya paring pawarta lan matur dumateng jengandika Bapa Guru Panembahan Begawan Durna ing Sukalima. Sok-sok neh aja dibaleni ya kulup, sok-sok neh aja dibaleni ya Ngger Janaka. Merga apa? Merga ngrabekke anak iki ora waton grusa-grusu Arjuna. Ngrabekke anak iki ora mung kanggo sedina rong dina, nanging sepisan dinggo selawase. Tur cara wong tuwa-tuwa biyen arep ngrabekke anak iki ana petung-petungan, ana aturan ingkang gumathok. Inggih nuwun pangapunten Bapa Panembahan Begawan Durna. Oh sik, pun Bapak arep takon luwih dhisik lawan jeneng sira muridku bocah bagus, bocah sigit, bocah Jentara Arjuna. Lho nggih, paduka Bapak badhe nyuwun katerangan babagan punapa? Ngene. Anakmu si Pregiwa sing bakal kok rabekke karo si Gatotkaca bocah saka Pringgondani. Apa wis mbok etung kanthi jangkep karo etungan Jawa sing diarani etungan Pancasuda apa durung? Tak baleni. Anggonmu bakal duwe gawe ngrabekke anakmu si Pregiwa. Kelawan si Gatotkaca iki wis mbok etung nganggo etungan Pancasuda apa durung Arjuna? Mara coba Wangsulana. Nuwun inggih dereng Bapa. Kepara kula nembe mireng menika mbok menawi ndhaupaken utawi ngrabekke putra menika kedah ngagem etungan ingkang sinebat etungan Jawa ingkang sinebut etungan Pancasuda kala mau. Wong Jawa kuwi kudu njawani. Wong Jawa aja lali jawane Arjuna. Ora kena ambi awur-awur. Tundane iki mengko bakal gelo tiba mburi Arjuna. Gelo iki nendi-nendi tiba mburi. Ndek enek gelo getun ki tibane ning ngarep iki ndek enek. Tiba ki jenenge gelo, getun iki mesti tiba mburi. Nek getun kok ning ngarep iki jenenge dudu getun. Nuwun inggih. Nek ning ngarep iki jenenge pendaftaran. Nuwun inggih. Getun menika tiba mburi, gelo menika tiba wingking Arjuna. Nuwun inggih. Lajeng ingkang dipun kersakaken utawi ingkang dipun wastani etungan Pancasuda menika jlentrehipun kados pundi, cak-cakanipun kados pundi Bapa Panembahan Pandhita Durna. Rada maju lungguhmu bakal tak wedharake, bakal tak jelasake sing jenenge etungan Pancasuda iki kaya apa Janaka. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang lir-lena tanpa kanin ing lir-lena tanpa kanin yen tamtu lusa yen tam tulusa mengko sang Dyahutama
Janaka kula wonten dawuh Bapa. Pancasuda kula dereng sumerap. Etungan Jawa sing jenenge Pancasuda kula dereng mitambuh Bapa Panemban Pandhita Durna. Ngene jlentre. Panca kuwi tegese 5, Suda kuwi wis ngarani. Inggih, lajeng kersanipun Bapa Panemban Pandhita Durna kadosa pundi? Ngene. Pancasuda kuwi jlentre. Dina kelairane manten lanang karo dina kelairane manten wedok kuwi dijumplah. Nek wis dijumplah banjur disuda 555 kari turah pira. Kuwi sing jenenge etungan Jawa kang ingaranan dening etungan Pancasuda. Inggih. Lah lajeng jlentrehipun utawi cak-cakanipun kados pundi Bapak Guru? Ngene. Yen dina kelairane manten lanang karo dina kelairane manten wedok wis kelakon dijumplah, njur disuda 555 kok entek. Kuwi tegese kobong, kuwi tegese sampyuh. Durung nganti tutuk anggone omah-omah, durung tutuk anggone bebrayane mantene si Gatotkaca lawan Pregiwa. Durung tutuk mantene mau bakale mati kabeh. Kuwi yen disuda 55 ora nyisa. Jenenge kobong utawa sampyuh Janaka. Inggih. Nah, yen disuda 55 kok turah siji, kuwi jenenge pegat mati. Kuwi ya elek, kuwi ya ora becik. Sak ramuke rabi mantene bakal mati salah sawiji Arjuna. Nuwun inggih. Lah, sing paling apik yen to disuda 55 turahe loro kuwi tegese jodoh. Inggih. Paham? Nuwun inggih. Lajeng lah yen disuda 55 turahe 3 kuwi ya apik, kuwi ya becik. Sak tiba malange bakal kepenak sing dadi uripe. Harepe dodol bakal makmur, arepe nandur bakal subur, usaha apa wae ya bakal sempulur. Inggih. Lajeng nah yen disuda 5555 kok turah 4 kuwi jenenge pegat urip. Lupute si manten kena godha njur pegatan ya pegat rejekine. Sak tiba nangine nyambut gawe ora ana asile, kena diarani pedaringane bocor. Nuwun inggih. Mudah ngerti? Paham? Inggih Bapak. Lah, anakmu si Pregiwa, arep kok jodoke kelawan si Gatotkaca. Wis kok itung kanthi jangkep, wis kok itung kanthi teliti kanggo etungan Pancasuda apa durung Janaka? Nuwun inggih dereng Bapak. Lah iki. Ya saiki diitung bareng-bareng. Si Pregiwa anakmu wedok, anakmu wadon kuwi dina kelairane apa Arjuna? Nuwun inggih. Anak kula putri nuwun inggih. Pregiwa menika lairipun nuwun inggih Buddha Kresna. Buddha Kresna lakar kasinggihan. Buddha Kresna kuwi tegese Rebo Wage. Lakar kasinggihan Bapak. Lah, Rebo kuwi 7. Wage kuwi 4, 7 tambah 4 kuwi 11. Inggih. Rebo Wage iki 11. 11 ki nomere kirik. Inggih. Kok apa kancamu, Kang? Lah saiki si Gatotkaca. Gatotkaca dina kelairane apa Janaka? Gatotkaca menika dinten kelairanipun nuwun inggih Tumpak Seta. Tumpak Seta ki tegese Setu Legi. Setu Legi. Lakar kaluhuran kados mengaten Bapa Panemban. Setu ki 9, Legi ki 5. 9 tambah 5 14. Nah, saiki dijumlah bareng-bareng dina kelairane Gatotkaca kelawan si Pregiwa. Pregiwa 11, Gatotkaca kuwi 14 tambah 11. Ora ana liya kejaba mung 20. Nggih, 20. Lamun disuda 555 wekasane entek kobong. Sampyuh bakale omah-omahe anakmu si Pregiwa lan si Gatotkaca. Oh. Jagat Dewa Bathara wasesaning Bathara jagat. Dipikir le dhisik Janaka. Diteliti dhisik Arjuna. Waduh, perhatian.
Waduh Bapa Panemban Begawan Durna. Sanget mboten nginten, sanget mboten duga mana menawi badhe kados mekaten kahananipun kang putra kula kekalih nuwun inggih Pregiwa Dalasi Gatotkaca Bapa Panemban. Mula ta mula. Yen ana apa-apa ki wong tuwa melu disenggol. Wong tuwa melu dijawil. Aku ora pamrih apa-apa Arjuna. Pun Bapa Durna ora duweni karep utawa pamrih sing piye-piye. Nanging yen ana apa-apane kaya mangkene, sapa? Sapa sing arep tanggung jawab? Kalamun to besok ana sambi kalane. Nanging kabeh mau balik marang rasamu dhewe. Balik marang rasane Arjuna dhewe sing bakal nemtokake abang ijone lakon. Nun inggih Bapa Panemban. Sareng kula raos-raos. Sareng kula teliti kanthi permati ngantos dumugi ati. Sareng kula kandhas nganti tatas dumugi ning tias. Sareng kula gonta kanthi cetha sajroning nala. Ageng katresnanipun kula dumateng anak kula pun Pregiwa. Kula mboten saged mbayangaken menawi bibar Apalakrama anak kula pun Pregiwa Dalah Gatotkaca gilang-gilang ingkang dados kuwandanipun Bapa Durna. Margi pundi ingkang kedah kula tempuh Bapa Durna? Aja susah hatimu. Lungguh dhisik kang kanthi prayoga. Leremno rasamu luwih dhisik Arjuna. Pandhita karya mangsit pindho kumbang ajab ing tawang. Susuh ngangin ngendi nggone. Bapa Panemban Resi Durna ingkang minangka jinejer dados tiyang sepah kula. Bapa Panemban Pandhita Durna ingkang dados dwijanipun pun Arjuna. Sareng kula gagas, kula teliti, kula penggalih, sareng kula raos-raosaken. Pedah menapa kula ndhaupaken si Pregiwa kaliyan si Gatotkaca menawi tembe wingkingipun anak kula kekalih badhe nemahi pepati Bapa Durna. Pol ngetepel 7 dina lah. Bar 7 dina anakmu Pregiwa karo Gatotkaca bakal mati. Wi paling suwi kuwi. 7 dina bar api mudhar anakmu. Ye. Kula apa wae kudu dipikir luwih dhisik mumpung sega durung dadi bubur. Ngono? Inggih. Menawi mekaten kula saged hanemtokaken Bapa Panemban Resi Durna. Nentoke piye Janaka? Dedaupanipun anak kula pun Pregiwa. Dedaupanipun anak kula Pregiwa dalah si Gatotkaca badhe kula wurungaken, badhe kula batalaken Bapa Durna. Aku ora ngongkon lho, aku ora ngujuk-ngujuki lho. Kabeh keputusan balik ning kowe Arjuna. Aku ora mengaruhi kowe, aku ora ngoroki kupingmu. Nggih, Bapak.
caritaning satriya linuwih kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine aku ora mengaruhi lho Arjuna. Aku mau mung kandha ilmu Jawa sing jenenge kawruh Pancasuda. Ilmu Jawa ingkang ingaranan ilmu Pancasuda. Nanging kabeh keputusan balik ana ing atine jeneng sira Arjuna dhewe. Bapa Panembahan Durna, piye bocah bagus? Sampun madhep kang sarta mantep ingkang dados araos kawula. Luwung kula wurungaken, luwung kula batalaken dedhaupanipun putra kula kekalih tinimbang nampi bebendu ingkang boten enteng Bapa Durna. Ya pancene kudu kaya mangkono, nanging Bapa Durna piye ana masalah apa Arjuna? Janaka gadah damel kantun selikur dinten malih, selikur ari malih. Ulem utawi undangan sampun sumebar. Lajeng menawi kula gadah damel wurung, lajeng anggen kula gadah damel batal. Menapa mboten kucem ingkang dados asmanipun Kang Putra Madukara pun Harjuna Bapa Panembahan, kabeh kuwi kena disikapi. Sing jenenge kodrat kuwi kena diwiradati Arjuna. Aja mopo rasamu ku lho. Kowe arep duwe gawe manten tetep ora apa-apa, dilanjut wae. Lah lajeng nek mantene lanang disalini, ngono. Lajeng sinten ingkang dados liranipun Bapa? Aku duwe jago. Aku duwe jago yen iki mengko mbok rabekke. Karo anakmu si Pregiwa nganggo etungan Pancasuda hasile bisa temonjo. Jagoku ora ana liya ya kuwi isih ponakanmu dhewe. Putra nata ing Ngastina si Lesmana Mandra Kumara. Lesmana Mandra Kumara ki dina kelairane Kemis Kliwon. Kemis Kliwon. Iya. Kemis ki 8, Kliwon uga 8 tambah 8 16. Dijumlahke karo dina kelairane si Pregiwa 11 tambah 16. 11 tambah 16. Nuwun inggih. Kuwi 17 kuwi yen disuda 5 turah loro. Ora jodoh ngono kuwi jenenge. Piye? Manut wong tuwek iki penak. Nggih. Inggih. Piye aja kriyat-kriyi piye? Keputusan ana tanganmu Arjuna. Emane-mane duwe gawe sepisan. Kowe mbubak to iki? Nggih. Lah iya. Emane-mane duwe gawe ropian-ropian, kadung nanggap wayang, kadung nanggap campur sari. Kadung nyalang sinden-sinden campur sari kok batal, mantene mati let 7 dina. Nggih. Piye? Menawi mangkaten kula sanget condong ingkang sarta rumajeng. Menawi anak kula pun Pregiwa Jinatukrama kalian Atmajendra Ngastina putranipun Kakang Prabu Duryudana nuwun inggih ingkang akekasih si Lesmana Mandra Kumara. Kuwi tenan Arjuna. Nuwun inggih Bapak, yen ana brontake anakmu si Pregiwa, kula piyambak ingkang badhe tanggel jawab ya. Yen pancen kaya mengkono, sineksenan bumi langit, Janaka tetep bakale duwe gawe mantu. Ning mantene ya kuwi si Pregiwa Kang Jinatukrama anak Ngastina Lesmana Mandra Kumara Arjuna. Lagi cawaman sabda horek kang sumewa kekering masewakan
kathah samyana araka wonten dwirada mekta pedhot king wanti lan sawenehan areka kudu tilar pandengan lagi eco kang lagya wawan pangandikan kasaru gegering jawi labet pisowanane satriya Randu Gumbala Raden Harya Antasena rebebeh gawe cingak ingkang samya mulat lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan kata samyana araka wonten dwirada mekta iku saknyatane Gunjang seret pinangun Penggermon naluri Ringeton muni Rinengga kirangan Rirasa kami arsi sesihenan kaplah pepinjalan suwe-suwe anuju prana bangkit agak sami rama sigra saya lepto sumandi kalile gunjang hanjarah kang puspita harum kasiliring samirana mrih
Sekar kadung